Nak erek ibu erek santai. Sik tebu ya, Bu? Mboten. Eh? Mboten lah. Tumpang. Bukan acara pribadi. Ngoten. Napa? Kartes masuk. Nah, ini ada acara nopo saking Budi ngoten nggih. Mboten kartes. Oh, kartes sae, Pak. Oh, ngoten. Wong dolan kok. Nggih, Bun.
pemandangannya apik. Kira enggak apa-apa ya? Bu. Mau tuh jaket enggak? Nggih, nggih. Ya, teman-teman.